Ah, mumpung nganggur iki kerok-kerok jenggot. Ora kaya nom-nomane Mbak Min. Jebres-jebres sampai pagi ini kan tuwek. Gak apa-apa, Ali. Larisan to, Pak? Alhamdulillah ini mau dodol lancar neng pasar. Wedang dhisik, Pak. Ngembek kopi, Pak ya. Ya. Oke, Pak. Unjukannya, Pak. Ya. Liren. Ya, matur nuwun. Pak, mau pasar nggak dagangan apa wae? Laris apa ora, Pak? Ya alhamdulillah di le kulaan pisang karo jengkol ngene Pak Dimin mau didol ya laris, lancar, berkah pengestune saka mbahmu dadi ya diparingi lancar le golek sandang pangan ning pasar. Ya pesene Bapak di aja lali karo wong tuwa, ya karo Mbah Pardi kae sinajan kae Mbah Pardi ming wong tuane angkat Bapak ya atine tulus nganggep Bapak ya kaya wong tuane dhewe. Muga-muga kaya awakmu uripe diberkahi karo sing kuwasa keturutan leh mundur cita-cita. Cita-citane Bapak sing urung terlaksana apa, Pak? Ya cita-citane Bapak sing urung terlaksana gur kepengin kaya Raffi Ahmad. Nak gantenge to ya putih to ya wis 11-12 ning sukses sing urung padha. Mau rupane kaya berang-berang. Kok ngaku-ngaku Raffi Ahmad. Ngomong apa, Di? Gak apa-apa, Pak. Untung wae budek. Raffi Ahmad kan putih resik, Pak. Dewi kok glowingi kaya silit wajan. Di mergane mbahmu waktu gawe bapak mbiyen kesuwen le malik dadi ya kegosongen. Iki apa wae, Pak? Menang plastik iki, Pak, kok eneng bungkusan akeh. Ya iki mau berhubung le dodol rada lumayan ya wis nukoke gula raketang sethithik nggo men nggo ngopi Mbah Pardi men tambahi berkahe karo sing kuwasa. Ya wis iki apa wektune sesuk Bapak tak ngeterke oleh-oleh ning ngene Mbah Pardi engko lek arep golek dagangan meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau baik saja, Jo. Ini, Jo. Jo, kowe pirang-pirang dina ora ketok saka ndi? Ora rene-rene. Wong akeh 3 dina kok suwe, Mbok. Wong ya aku ki ya repot. Kerjanane werna-werna, golek dagangan, ngaritke sapi, golek dagangan ya sak ketemune, ya pisang, jengkol, men dadi duit kena nggo kebutuhan. Jo, teh nggo anget-anget. Iya, matur nuwun, Mbak. Wong iki mau ya wis digaweke Adi kopi carane bali ke pasar langsung digaweke ning ya kleru paling le gawe wong rasane ra genah-genah mbok karo micin apa karo liya. Ya iki, Mbok. Alhamdulillah mau le dodolan ning pasar diparingi rezeki rada lumayan. Iki tak tukoke sayuran engko disayur karo lenga nggo goreng-goreng apa engko. Karo iki duit sethithik engko kena nggo gembolan wong jenenge wong tuwa kudune ya nyekel gembolan men ayem pikirane diayem-ayem ya Mbok. Jo, aku dikai sayuran ya matur nuwun ya Jo, ora iso bales karo kowe sing bales mengkoto. Muga-muga kowe golek sandang pangan lancar, iso sing tok karepke iso keturutan. Amin. Iso adem ayem. Amin. Wedange dombe adem to, banget-banget. Iya, Mbak.
Ya wis ya mbok ya, aku tak njaluk pamit, aku arep golek dagangan meneh mumpung wektune isih awan, engko ndak kesoren, biasane anger sore udan, nggo sesuk pasaran. Njaluk pamit, aku arep usaha. Ya, hati-hati ya golek pangan. Iya, Mbak. Alhamdulillah untuk gedung singkong dan tak menerana sing suwae wedhus ben watet. Karet warung. Wis, Pak. Kene. Bocah. Lah mamak nanti, Pak. Mamamu. Nek ora nang omah ya goleki kae nang kayu gede apa nang pojok empreng apa nang nggon tunggak-tunggak sing gede kuwi. Ya emangnya mama bangsa lembut apa kok iso seneng tunggak-tunggak prem. Bembene lele gombel. Ngomong apa Mbak Min? Biyen dong sinem diayo dong ayu dirayu-rayu dong saiki ngelok-ngelokna sing ora genah-genah. Kayak kopi kan, Mbak? Kopi nenteng ning susu arep. Males. Wis kata luar kok. Oh ini gila kucing ini kalau ngeracun aku apa? Sekarang ini kayak mumet lah mas, dolan wae lah. Ya, kayak ngono, susu nentek, apa entek, latan nang remboke. Ora gelem usaha, senenge pun jaluke wong tuwek. Yari wong tuwek eneng, ngger ora eneng. Untung aku kadung tresna karo Mbak Min angger ora, alah ya wis tak tinggal minggat sisan sing adoh. Tapi angger aku ditinggal minggat yang entek-entekan nganti rungkat kaya iki ndak sing nganti gatel. Ya, kaya ngene. Ambil dina ketumrembang wetok. Alah, dolan gone mbok. Mbok-mbokan kek rokok. Karo kopi. Dah, motor-motor bosok. Udine dicapani dhisik. Bel gombal gabil. Bil gombal gambil, nek ora gambil ya ora dadi gatel. Amin. Ayo mangkat. Tenan ya, ayo. Nah, murid tenan to. Nek ora hitungan ya ora urip kowe iki. Alah, dilalah. Berangkat. Assalamualaikum. Salam, apa ya? Aku mbok. Dengaran temen. Ini. Dengaran men Min, ondi. Kok omah? Ya kan jagong. Heeh. Apa yang perlu apa? Oh, ya ora lah. Ya, apa Min? Hangat-hangat. Mbok. Aku bacane digareke susu mbok nang mbok wedok. Tapi kena susu zaman perang paling kali gaweke mau iki didelak kucing kucing kok arep digaweke aku. Memang ngeracun wong lanang. Lagi kok nek roti barang mbok, aku nek ora barang iki ora mangan lho, mbok ora mangan roti kok iki nek roti. Yo, gue mau digawake karo paijo ben entes bae karo sayuran barang yo. Dikai duit barang sire kon nggo gembolan. Mbok kae paijo kok mendina kok sering lu kok ke sayuran, kok ke dadan ngene duit barang mbok. Terane age lancar le dagang mbok piye ngono aku. Nah anak dhewe malah jarang ngekeki, ora kober mbok lali. Paijo meneh, paijo meneh. Ana paijo diapik-apik aku sing anak dhewe kan direk banding biasa diacuk kowe. Para mroto lambene men.
Cek panas. Ya sih panas adikku mbok timbang lambene sing rotol. Wis mbok pamit arek nyempot Arek nopo. ngendi? Nyempot lah. Panas. Wis ngono mbok. Yo, hati-hati ya. Ya. Balik. Dilalayo ora urip, motor-motor bosok iki mau arep mangkat ngene kok ora urip. Iki ra urip, iki apa njaluk dongani meneh kok ya? Jal dongani meneh. Bel gombal kambul, ora kambul dadi gaul. Nah, urip paling iki. Nah, urip tenan to. Oh, anak. Men, kono mbok men mangani paijo iki. Ya. Gresek-gresek gue pakan wedhus, gue pakan terus men wedhus lemu, men payu larang lumayan. Yen aku kangen karo sliramu. Dak sawang debusmu nang dodoku. Apa kuwi rekreso tak batin saben dina menek dibatin. Diomong kadang-kadang kloso nek gembes sana ora ambuni blarongan tidak lah. War, aring golek godhong bodin wis ole urung kae lho wedhus nang kandang pada kaliren. Pun ansal mak gedung singkonge sampun tak jemur, engko enggak lak jemur engko wedhuse mbok mendem. Mak, aku arep takon, biyen sampean entuk bojo Pak Mun ki ceritane kepiye? Biyen aku nang Bandung Baru, dagang tempe gembus, rewangi mbahmu, terus ketemu bapakmu. Nah, sampean kan termasuk cantik, Mak. Ya kok gelem karo bapak sing rupane kaya ngono. Biyen nom-nomane bapakmu yang ganteng kaya Sahrukan. Tapi waktu ngeterna mama adol tempe gembus nang pasar, ketumbur mobil. Oh my god. Keseret 50 meter. Jadi rupane morat marit pikirane opa. Tapi saiki kok sehat meneh diobatkan ning ndi, Mak? Berhubung aku gemati tenanan tak berobat naring gemiling nganti ping 9, alhamdulillah waras. Dibanding-banding saing-saing dia mesti kalah lagi. Kayane nyanyi-nyanyi, Min. Mending suara nabi kaya wong ising. Wong kaya ngene kok dibanding-banding saing-saing iya mesti kalah. Yalah, wong aku yang ngene kok dibanding karo Pak Ijo. Ya sik menang aku lho Pak Ijo rupane ono. Lah aku lho kok jarine kaya Sarukan. Iso tak bandingke karo Pak Ijo. Jojo. Ya sik menang aku. Nyeleneh. Win. Boleh. Dhisik rene tak omongi. Rokok dhisik. Yo. Rokok ki. Kon cilik. Golek pakan wedhus. Rokok Min. Ya. Karo takon karo awakmu, Min. Apa awakmu sik duwite sik akeh? Apa badhe sing ngemeling wis entek? Wis entek nang laporan Pak Kado ben digaweke BPJS ben biayane ora entek akeh. Ngomong apa lek? Kok apa meng aku wong edan apa ketakono bar gemiling barang? Oh, anggapmu. Nek wong tua ndak kocir tenan nek ngomong sak gelem dhewe. Pasaran jeplak. Apa, Min? Apa lek? Salah tua butek iki. Didelok ki Min suketes mati kok mbok semprot. Aku kira pilih aku sik jengkel gara wong mumet lek aku ngerti iki nang ladang. Aku lho dibanding-bandingi karo Pak Ijo karo wong tua aku dhewe lek. Padahal lho Pak Ijo kaya anu nek kulaan jengkol pisang nanggon aku wis holo ndak tak golek rai asline golek rai kae Pak Ijo lek nang wong tua aku lek. Oh Pak Ijo seraine kaya buto oh golek mol
Ambon dulu golek rai siji lho ngatasi susah malah ndiro golek rai. Jojo. Jengkel Ya sabar men, muga-muga besok kowe wis gede, dewasa, iso sukses, iso balas budi wong tuwa. Piye, Dik? Lambemu kene ngomong tuwek. Iki lho, aku wis tuwek, Lik. Iki lho buatku sombong, rambutnya meh putih kabeh iki. Untune sentek kok ngomong isih bocah. Lambene jeblok ora. Ini aku sebagai lilikmu, aku ya ngelingi karo awakmu. Sing dilakoni Pak Ejo iku apik, ya bener. Nomor rezekimu longgar men, kowe awae wong tuwa, hidup usahamu lancar, demi berkah. Aja kaya sing wis-wis duitmu tak kudu rokok, bojomu ora pernah diwehi. Atur nuwun ya Lik ya. Pengajan rupamu ning atimu apik banget. Iso nasehati aku matur nuwun berarti aku salah Lik.